Matur nuwun pamirsa isih ning kutane dhewe. Pamirsa salah siji omah warga ambrol lan atusan omah liyane kerendem banjir pas udan deres sing dibarengi karo angin gede nerjang Pekalongan, Jawa Tengah. Ora ana korban jiwa ning kedadian iki pamirsa. Omah sing ambrol iki duweni Islahuddin warga Kelurahan Klego Pekalongan. Omah sing wae dibangun 2 tahun kepungkur ambrol pas diterjang udan lan angin banter. Separo tembok omah lan atape ambrol. Untungnya ora ana korban jiwa ning kedadian iki mergo kabeh pemilik omah kasil nyelametke diri. Kemarin sore itu kan ada tamu orang 4. Nah itu singkatnya cerita itu waktu kejadian aku posisi lagi di ruang tamu. Hampir mau maghrib itu spontanitas. Temanku bilang ngomong kok awas kayak gitu. Terus aku langsung spontanitas lari ke ruang tengah. Sautara kuwi kondisi cuaca elek iki uga nyebabke atusan omah warga kerendem banjir. Banyu sing mlebu ning jero omah ngganggu aktivitas warga. Sebabnya apa? Sebabnya hujan lebat banget Pak ya. Berapa jam kira-kira Pak hujan Pak? Ya, jam 5 sampai jam 7 kurang lebih. Sampai jam 7 malam ya Pak ya. Pak, ini banjir ini seperti sudah sering atau baru? Sering memang. Tapi biasanya enggak. Ya sebesar ini ya Pak ya. Dikarepke onone bantuan saka pemerintah mergo banjir iki sing paling parah sakwene mlebu taun 2017. Awan Agus, kutane dhewe, Pekalongan, Jawa Tengah. Udan sing guyur Pekalongan, Jawa Tengah ora mung ngrendem atusan omah nanging uga nyebabke sekolah banjir. Ning SMP 10 Pekalongan, para siswa kepeksa dibalekke mergo ruang kelas banjir. Sejumlah sekolah di Pekalongan, Jawa Tengah kerendam banjir, salah sijine SMP 10. Banyu sing mlebu ruang kelas nyebabke proses belajar mengajar keganggu. Paling ora ana 5 ruang kelas sing kerendam banjir lan ora iso digunakake. Akibat kondisi iki dhewe, para siswa kepeksa dikon balik AC. Dhuwure banjir sing kedadéan ning kota Pekalongan iki dhewe variasi antara 30 nganti 50 cm. Kita tidak bisa melaksanakan TPM di 2 ruang yang tergenang air itu. Itu 2 ruang yang tergenang kelas berapa ya? Yang satu ruang multimedia juga dipakai untuk belajar, yang satunya kelas 8E. Iya. Kerap terjadi Bu, apa ini baru pertama kali? Kalau di SMP 10, kalau hujan besar memang sering seperti ini. Tapi saya di sini baru 2 minggu, baru hari ini saya menjumpai banjir. Nang SMP 10 Pekalongan dhewe wis dadi langganan banjir sawene mlebu mangsa rendeng. Banjir sing kedaden akibat udan iki dhewe uga diperparah karo rob sing terus kedaden. Dikarepke pemerintah satempat dan nindaklanjuti kondisi iki mergo aktivitas para siswa keganggu. Harimawan Sarono, kutane dhewe Pekalongan. Ambrole separuh badan jembatan Grawah ning lereng Merapi, Boyolali, Jawa Tengah bakal ditindaklanjuti kanthi pembangunan jembatan darurat. Pasalnya jembatan ning jalur Solo Selo Borobudur vital banget nggo ngelancaran perekonomian warga sing rata-rata petani. Sakjumlah petugas saka Balai Pelaksana Teknis Dalan Wilayah Siji Surakarta Dinas Bina Marga Cipta Karya Insi Jawa Tengah ketok sibuk nindaklanjuti jembatan ambrol. Mengkone ning lokasi jembatan ambrol iki arep dibangun jembatan darurat kanthi anggaran perubahan APBD provinsi. Pasalnya jembatan ning jalur Solo Selo Borobudur utawa SSB vital banget nggo kelancaran perekonomian warga sing rata-rata petani. Meh bendino atusan petani lan pengguna dalan ngelewati jembatan penghubung Boyolali Magelang iki nggo nuju Pasar Cepogo. Sekarang kita mempersiapkan untuk pemasangan jembatan beli darurat yang akan kita datangkan maksimal 10 hari ke depan agar aktivitas ekonomi warga tetap jalan. Tapi setelah itu kalau kita memungkinkan untuk kita desain ulang, ada space di anggaran perubahan kita usulkan agar segera bisa difungsikan kembali tahun ini. Mengkone jembatan darurat bakal dipasang loro ning tengen lan kiwa kanthi ombone 3 meter lan dawane 12 meter. Kabeh kendaraan bakal iso liwat kanthi volume muatan sing wis ditentokke. Nani Astuti, kutane dhewe, Boyolali, Jawa Tengah.
Pamirsa, informasi kui mau mungkasi pawartos yang disusun tim liputan Kutane Dewe. Lan ojo lali pamirsa simak terus informasi perkotaan liyane ning acara iki saben Senin nganti Jumat. Aku Prila Vita makili kru sing ditugaske ngaturke panuwun lan sugeng enjang. Ayo, direkam, langsung direkam. Boleh direkam. Boleh direkam. Ayo, kita tantang. Boleh direkam.